Bismillahirrahmanirrahim. Ketemu lagi di channel Buah Plasma. Kawan, pagi hari ini muat buah plasma ya. Nah, ini di musim hujan gerimis nih. Wah, semoga pagi hari ini beri kesehatan ya, sehat jasmani dan rohani. Oke kan bos? Oke lah. Celali klambi ini tapi. Mangai. Ngopo sih kuwi dikeki lho, kudune kerja. Kuwi tukang brodole dikeki. Pas lur-lur. Ya ngamuk lah, ora kewangi kok kowe. Pas lur-lur, pas, pas. Alah, buah kok piye lho, Din? Nek kesel kabeh kancamu kesel, Din. Oke, Gan. Oke, delokan. Nek ora gelem kesel, modar. Tuh, jalan apik. Oke. Dene wong urip iku kudu ani kesel. Ya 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 ya, itu juga ya. Ya iya, kok. Dil juga. Sese, ganjel. Wah, lu kudu iki wangel ganjel. Nek, nek. Ora pengen angel jadi ngawas ono. Yo cicili elam. Dijel apa? Wong jarang takke sira anu dus. Ganjel, pek ganjel sampe to. Hei. Iki lho, Bang. Iki ganjel iki. Iki lho, iki lho, iki lho. Wes, wes. Atur napas. Napas, napasin nogo di toko sakse. Ya tenan lah bang, saya loh. Ono, Aji Saiful, Agus, Danang, Bagong, siapa nih ya? Itu cok. Siapa yang top? Ning wangi. Engko elangi rene. Iya le, perluuran paling engko ora. Tenan po wadi nariku kadang ngapusi lho. Ngapusi lho, Mas. Yo rek kono iki mbak terus. Nang omah. Nang melam lah. Dinar mutung ne. Mosok eh. Mosok iya e. Mosok iya. Tapi itu rokok kan? Enggak, maksudnya ini lho. Kowe ra ya aja ngono, mesti mangan aku tak mangan bakso kan oke. Ora, aku soalnya Rohman kae kae bojone dhewean omah, dadi nek lek cuke bayen. Rohman. Berarti bojone iki saliran iki Rohman iki. Jagongan ra? Mangane apa iki kae? Mangane mangane piye mangane iki? Piye? Yo, Ri. Nek karo poros ora muat, Bro. Paling pindho wae. Kita oke kan ngene. Budiki sate-sate. Mantap bos. Napa saya sih? Napa saya ditata nggak nih bang?
Bismillahirrahmanirrahim. Ora, seketaan. Yo kae lah, nemu. Eh, mau lu senanan, Mas? Nah, iki nang banget. Ora, kasih tengok ae, sedek lu anu. Mengkis-mengkis rek. Mantap, boy. Mantap, bro. Muat pagi-pagi. Suasana mau hujan. Bentin ora muat kok balik pindho, weh. Rambat balik pindo. Iya. Eh surepe semono wisan. Sakeke. Bisa didol. Bisa penurunan, Bos. Engko tak kayak ngarep sik. Oke, lanjut lagi kawan. Ini mau pindah ke TPH selanjutnya. Itu umbine nih, umbine. Oke. Umbine. Benar tuh. Benar lene. Rokoke dudu kuwi, Dek. Heh? Julang dudu kuwi rokoke. Anu, apa? Anu, rokok cuthik. Dadah, sampai ketemu lagi nanti di sana ya. Oke. Mantap. Nah, ini mau berangkat ya. Weh, capek iki. Oke, sambung lagi muat unit selanjutnya. Kenapa sih ngkis-ngkisan? Kita bantu garuk-garuk.
Wis piye, Mas? Pasti toko sakti sih. Alhamdulillah rampung iki. Kurang. Oke, sudah habis kawan. Nanti selanjutnya ke TPA